ayu mandan mesrali sending lah tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku wong bagus antepno rasa atimu ya mesti tresnoku tulus jroning kalbu kuwi tenan apa ora ya ora lah lah ya semending umpamane nang ngarep wong akeh yang ngomong ya wis mandan nah kaya gue dadi ya ana hormat bunga-bunga. sending lah umpamane nang batin sih buka ya gumoh lintang asmara semoga ayo sareng New Arista New Arista siang patoro ratri mung eling manis ing ati sejago pisohan duweni marang sang tiap sulasmi lawan rembulan kinaryo saksi moga-moga pancen bisa nekseni lain-lain wong ayu tresnamu kinaryo tombo susah jroning batinku ora bakal seno senadyan nyomo oncat saka rangka yen tresno rapi soti pisan ngono kuwi bener paribasan rawe-rawe rantas malang-malang tak putung rasa karep aja diampet kene to Mas diduweti kene-kene aja diampet Mas aja diampet Mas ora apa-apa yakin ora apa-apa oh langsung telepon langsung pura-pura telepon siang apa loro ratri manis ati sejago pisohan duweni marang sang ya sulasmi
Jomblenjani Boten tak Mas. cekel janjimu ya. Iya. You are the sun. Wong ayu tresnang mungkin naryo tombo susastroning batinku. Senajan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Yen wis tresno ora bisa dipisah. Mula pancen bener ana pangandikan Napa niku? wong seneng ki ora